Nah, dengan kencang sokap pelipur bersama artis dari Sumur Batu Jakarta Pusat, siapakah dia? Yuk kita sambet kehadiran Gendong Ayu Indri Sera Genan. Dari musim lingsong. Musim lingsong ki apa? Lingsong ki panganan sing paling enak dhewe. Membengi jane arep meh tak. Kuwi bentuke rupane kira-kira kaya ngono. Kuwi sing jenenge tongkol kobong ngono kae lho. Ora gajian piye to? Adoh-adoh lho. Sekot kanca-kanca campur sari candra pesona. Iki no lelakonku jaman dhisik, gandeng dhisik iki ya aku kahananku ya kumpal kampul turut tengan segoro. Delalah iki pepundhenku sedulurku lanang ya duwe hajat intine sing bisa nyengkuyung ayo. Panjenengane Bapak Mariono. Mariono. Iki sing ngopeni sliramu dek jamane. Kok ngopeni kepiye to kowe iki nganti kaya. Ayo jamane. Rendah banget to aku. Krumpal krampul turut segara to kan? Ya ora ngopeni, aku iki dadi anak buah kono langsung kena. Iya. Pesan saiki kagungan kersa ngitanaken Dik Sayubul. Sampean sowan adoh-adoh saka Jakarta. Iya. Bawa kanca semene mbane. Ayo. Kang mongko ya ora bayaran kabeh. Ayo ora apa-apa to. Sing lilo ikhlas nek disowani. Aku ikhlas nek ngene iki tetep ikhlas no aku tenan sumpah. Demi apa? Wah, yakin nek ora. Aku demi gareng aku. Sumpah. Lahir batin aku. Lahir batin. Demi Pak Gareng. Iya. Iya. Ayo dangdut. Iya, dangdute apa sing duet ya? Bebas. Duet boleh? Iya. Apa? Terbikin saya buat rekan-rekan semuanya. Kita goyang lagi bro. Yo, mana suaranya? Yang penting tertib ya. Oke. Joget semua. Tersisan nih. Yeah.
gedang tak turut. Pentol, pentol, pentol.